ngaleh neng Lola. Iya. Lah. Dek Lola silahkan maju sayangku. Gak tahu pat, cuma lagu sayang. Lagu cuma mundur ya. Lah iya. Ora tahu patah hati kok omong ambisi. Patah hati sini. Rada maju. Terlalu besar cintaku padamu. Kamu sama ini maju ke depan, patah hati lagu ini. Sama ini juga, saya sendakep terus. Bocil-bocil nyanyi. Terio. Ada generasi saiki lho kok iso kunteten ngene. Ayo ya. Ora kuat modot ya, sek. Sek. Kowe apa mau tak jajar ngene kunteten ora? Lho padha. Iya. Aslinya orang kunteten, Mbak. Yeah. Seimbang karo umure. Kok seimbang karo umur? Lho umure 15 tahun ya semene no, Mbak. Ora, nyatane aku 17 tahun kok longgon. Lho aku longgon. Kayak bocah gede. 17 tahun. 17 tahun pun jule piro dek cahayu. Orang 17 tahun ngancek mas kute. Ngancek apa? Ngancek panggung. Ayo kulino ancek-ancek iya apa marai. Iya melakna iku. Aku ya lagi 10 tahun lagi TK. TK. Silahkan. Nyalo bocah ini kan gantah. Ada patah hati. Monggo. Buka Google Ad. Cah cilik-cilik iki sing diangen-angen ora lagu, Ed. Bocah iki bocah telu kulino patah hati. Dadi ngendekne ora ngantek ngapalo nek. Ora sing diangen-angen ora lagu. Ngantek ndekne patah hati dhisik. Lho, ora ngantek ngapalo piye? Kok ya blewok. Pas pelajaran iki, cah cilik-cilik telu iki turu kabeh dadine ora ngrungokno patah hati. Lanjut penggaweane are. Google Mas, patah hati Mas. Wes nyanyani dhewe. Wes kok nyanyani dhewe kok sok stop. Rek stop iku. Tuwek mbok kon nyanyi lah, kowe 35 kon lapo? Lah biduan malam iku nek kon nyanyi di kon lapo padha. Sorak sorak tok. Jare patah hati terus, patah hati. Cin. Ono kekno ae. Ora usah cerewet patah hati kono, kok iso nakal cah iki. Ya ono. Patah hati tenan. Patah hati yo akeh gantine sing antri. Ora mbok. Antri kok jejer-jejer lho. Ndo antri jejer-jejer ngene iku. Nah iya. Mak blewok iku. Aja mbak apusi. Ayo silakan. Loh, Rene maju bocah jelek. Pandanane bablas. Cilek-cilek angel direhno. Cintaku
Bocah ta iki terus. Bocah kok iso. Bocah mung keten-keten iki terus. Kita goyang kembali semuanya. Tembang patah hati, iya dari Bos Dono. Orang ya, mbak. Gelatok-gelatok saya nyanyi dituruti. Request dari yang punya hajat, ya leres niki. Wonten korban janji, bonus se popok beruk Kelly. Silakan digoyang bersama Mbak Menyok. Ya. Menyok, silakan maju. Ada ya, korban mbak. Janji. Bonus yang terakhir ini popok beruk dok ya. Monggo, silakan digoyang. Ini spesial buat tuan rumah. Nggih. Tuan rumah iki sing njaluk ngantone apa Pak sing digawe? Sing digawe. Sing digawe. Pak sapa, Dik? Tanggane. Pak Giyo. Pak Giyo apa mantene? Mantene jenenge sapa, Dok? Karo? Undang-undangane. Mas Nunung dan Mbak Harmisih. Semoga langgeng selamanya. Amin. Sampai maut yang memisahkan. Amin. Ada korban janji. Nggih. Melakno. Oh, ini dieling-eling ngantainya sak loron. Iya, mbak. Mis diadepno niat anggone omah-omah. Ojo nganti ono tetembungan korban janji. Silakan. Yuk, capdus. MJK. Kita goyang bareng-bareng. Dusun agol. Tanpa wala. Oh,
jambuan. Nggih. Ya, ben aku tak mampir ya. Bar jaluk janji permintaan dari tuan rumah ini tak selo jambu alas barebon saakeh lho. Oke. Iya, suwira tau ketemu barebon lho. Kangen, Mbok. Kangen. Kapang. Sok Senin rene meneh. Oke. Enggo tombo kangene iki jambu alas tembangipun terus kalajeng bonus ingkang akhir wonten popok beruk keli. Semoga. Jambu alas deh, tangi deh, sing nguri deh. Jambu alas dilanggamno, Mas. Jambu alas dilanggamno. Kayak Mas Mas jenate Mas Angga garing lho, suka teki dilanggamno poe enak era karuan dik cari. Ini kok eling-eling jenat-jenat lah. Ya. Aku enggak paham. Pak Pet. Ayo. Wes, ora tangi. Jaranan, Cung. Nggih. Jaranan sing penak sing nyemplang. Sing rodok sesek sithik, rodok cepet sithik. Jam bolas, Irul. Irul. Oh,
Yang terakhir wonten Popok Brok Kelly bersama yep. Al-artis Pesek. No. Silakan maju. Maju. Aton Singing Soul, silakan maju. Maju, maju, nah. Maju. Indah Kalola maju. Menyok, silakan maju, Dek. Popok Brok Kelly tembangipun, sumangga. Langsung dicapcus kita sing joget. Rita, maju, Dek. Popok Brok Kelly, Dek, silakan. Ayo Rit, kabeh-kabeh kok gede-gede iki Mas, Mas Ari. Khusus sendok. Khusus buat Mbak Rita, sesuk gawekno lagu ya Mas, spesial ya. Lagu perdana kanggo Rita. Ya. Pokoknya aja kembar-kembar koyo kancane, judule ya sing aneh, lagune sing aneh ya. Padahal piye nek ngomongnya koyo Jagger kok. Ah wis tak bocah. Asal mudeng. Cuma pesek yang mengerti keadaan Rita. Nah iya, silakan monggo Bapak Bro Dek. Aku mau terus disatru Rita. Giginya jangan diperlebar. Tutupi karo ngene nek. Kowe anane tak kei ngene an klambi. Jagani. Jagani kene. Siji ringet ngene. Lah terus pepindone. Kowe biasane nek bar salin seragam kan terus turu. Turu nek cah wedok-wedok biasane ngowoh terus ngiler. Nek tangi terus golap piler. Ping telu. Nek guyu mringis. Tutupi. Wah dae po. Ngeten. Dae po piye? Dae po. Ngerti po ora, Mbok? Ngerti jalan-jalan yang Brumbung mang po ora? Aku ora ngerti. Alah aku mau ning kono tutup po aku dek nanane ya Mbok balik bloko karo kowe. Ora ya, Mbok. Ora ana biasane jam 3 lah kebuka kok. Aku ora percaya omongan Rita kamu sini. Rek. Ora percaya kok mbok e kok. Ceklimik. Jajan, penyanyi kok amen-amene joget bloko karo dandan. Aku kok penasaran iki iso ngomong porang. Emma lho, mau tenan lho. Ceklimik e. Oh, jong. Mikir cekel. Nah. Wis ngono kok, Mbak. Heh. Angel. Heh, aja ngene ngene ah. Iso. Selamat malam, Dek Rita. Heh, takoke kok. Selamat malam, Dek Rita. Selamat malam, Mbak. Suara nih ngose, saya nggak akan menerima. Selamat malam, Mbak. Selamat malam, Dek Rita. Selamat malam, Dek Rita. Selamat malam, Dek Rita. Ojo meringis terus. Selamat malam, Mbak. Selamat malam, Mbak. Dek Rita. Kowe iki kok penyanyi kok sek-sekan gatelen piye, Nduk? Ah, alah, iso. Ngene sing tenang kaya Pak Blewok ngene lho. Nah. Ojo ngene ah. Sikil dikondisikan. Ngene. Selamat malam, Dek Rita. Selamat malam, Mbok. Ya. Bocah kok ngene. Rumah kamu mana, Dek Rita? Ora tegowo, Mbok. Heh. Bocah kok takoki kok. Anak-anak kok iso ono sing lho, ngosek, aku kok heran nek mbok takoki kuwi ngono, Mbok. Nek takoki piye? Nek tak takoki aku ora ngono omongane, tenan sumpah lho. Ha, tenan. Jajal takoki. Namanya siapa, Mbak? Rita. Wah. Boleh nih, Cek. Sentimen karo kowe, Sek. Namanya siapa, Mbak? Rita. Ah, dek mangane pas nang Brumbung ora ngono aku mbok seneni, Dek. Ora, Mbok. Oh, ngrungu nak biasane jam 3 lagi buka, jam 8 tutup. Ngono sumpah lho. Kaya Mbak, aku mone emoh Mbok dijak jalan-jalan nang Brumbung. Kecelek pas jaman ana wayangane kok. Alah mori ta aku ketoprak. Oh, tak kandani ngeyel lho, Mbak. Ah, biasa iku jam 3 lagi buka, jam 8 tutup. Ngono tenan sumpah lho. Sik ah, piye? Aja mbok cek lembut iki lho, awake ndredeg kabeh ae kabeh sak ate. Ora, kok saya. Tenang, Nduk, tenang, Nduk. Saya menyertaimu, Nduk. Kembali ke tempat asalmu ya, Nduk ya. Padak nopo kok kembali ke tempat asal?
maksudnya asalnya kan manggone kene ngono. Dengan tenang ya, Nduk, di sini ya, Nduk. Aja ngono gawe. Maksudnya joget dengan tenang di pojokan sini. Nah. Ayo, Bapak Bro Kelly. Oh ya, Mas, Bapak Bro, Mas. Ya, Mas. Aja ngono kok, Mas. Alah, ngono kok. Piye? Rita, kok nyanyi? Ojo. Ojo tukang kendang aja mbok warai elek lho. Tukang kendang karek mau iki tok lho ya. Aja nakal kowe ri. Heh, tukang kendang kowe wani karo dalam iki pura. Kok ape nggodho Rita kowe? Heh. Kebo marcuat lho padakno kebo marcuat lae. Oh, opo lho, Mbak. Bocah kok aneh-aneh. Eh, karek kowe lho. Iku Cak Rita apa Gita, Cak? Nek Rita iki duwe keistimewaan nek ngomong ki manis-manis bagaimana gitu. Lah nak Rita, nek kita goyangane kecer-kecer tekan ngisor lho, Mas. Goyangane poklek-poklek nak Rita. Wes ae. Guting aku. Eh, milih ndi Mas? Cak Bu milih ndi? Wah, berarti yo milih aku kowe. Aduh, cilaka ngene iki aku wis ngopen-ngopek. Bayi iki kok. Aku apa di satru mbok arep. Kowe lah yo padha ae kok senengane kok. Ora apa-apa lho, nom-nom ngono kok nggo nambah umur arep. Ayo, Dek. Ayo, Mas. Ojo ngono kok. Bonus. Ojo ngono kok, Mbak. Mas. Ya. Ayo selak bengi lho, Mas. Ayo iku wis sing kudune muni paman-paman kok. Iya, tak wiwiti kok aku, Mas. Jaipongan sing penak. Jaipongan sing penak ya, Mas. Sak piro ya, Mas? Ya. Man paman sing guyang. Ngaleh Roni lapo. Tiba giliran bocil. Oh, aku gak wakil dewe. Nah, iki nganu ala rock and roll. Kita cahiki rodok gaul sidik saiki. Seperti ala bule. Yo. Ayo. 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 Man paman sing guyang jaran ngopo mriku wonten bapak Bro Kelly bapak lemaran kesulaman beru cengkir kadek kirutira aye wis kaya rak kayak rokem. Iya. Nek sing iki ala sing rada ringik-ringik sih, Dek. Ala apa? Ala mbo. Mas Ari, cuma Mas Ari yang mengerti keadaanmu, Dok. Roncong. Njaluk piye kowe, Dek? Njaluk piye? Umi njaluk piye, Umi? Abi. Njaluk piye, Umi? Iya, iya, iya. Gak iso ndekne ora tau ngaji yo. Ora tau sembayang sisan. Ayo. Silakan. Man paman sing guyang jaran. Nampak
sampun. Sampun, Mbak. Minangkani pamundutan tuan rumah, popok beruk.